Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare anak-anak? Mugi tansah pinaringan sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Ing pertemuan kita pertama iki, ayo sinau basa rinengga. Apa basa rinengga iku, anak-anak? Basa rinengga iku yaiku basa sing direngga utawa dipaes didandani supaya dadi apik lan endah. Basa rinengga iso ditemokne ing karya sastra, upacara adat, pewayangan, pasrawungan. Basa rinengga iku basa perumpamaan anak-anak. Pasrawungan iku nasihat utawa pitutur saka wong tuwa. Jadi kalau zaman dulu menasihati anaknya itu dengan bahasa perumpamaan atau bahasa yang lebih halus. Tapi zaman sudah berbeda, jadi kalau sekarang mau menasihati anaknya, bisa dengan cara yang langsung begitu ya, dengan bahasa lugas seperti itu. Jenise basa rinengga ana 3, bebasan, saloka, lan paribasan. Kaping pisan bebasan. Unen-unen sing duwe teges pepindhan utawa perumpamaan kahanan atau kegiatan lan aktivitase. Contone tulodo suduk gunting tatu loro, tegese tumindak ora bener pisan, jalari kapitunan rong warna. Jadi sudah melukai keluarganya, mengecewakan sekolahnya pula. Seperti itu contohnya. Contoh liyane, nuruti layangan pedhot, tegese mburu barang sepele sing asile ora sumbut. Jadi kalau anak-anak berburu layangan itu kan sampai kemana-mana, ternyata layangannya rusak, begitu ya. Kaping pindho saloko. Unen-unen sing duwe teges pepindhan, padha pepindhan sing dipindhakake wonge. Jadi dilambangkan hewan atau tumbuhan. Contone bebek marani mliwis, tegese wong pinter mungsuh wong pinter. Orang pandai bermusuhan dengan orang pandai, tetapi yang satu kalah tekun dan terampil. Contoh sing dipindhakake tanduran, kacang ora ninggalan jaran, tegese kepinteran saka wong tuwa tumurun marang anake. Kaping 3, paribasan. Apa iku paribasan? Yaiku unen-unen ngemu teges wantah. Tegese kaya teges ing tembunge. Jadi paribasan ini adalah pepatah gitu ya, dari kata atau tembung iku dhewe. Contone tandang gawene kebat kliwat. Itu adalah peribahasa orang yang mengerjakan dengan tergesa-gesa, tetapi hasilnya tidak maksimal atau tidak sempurna, seperti itu. Jadi anak-anak, basa rinengga iki duweni ciri atau memiliki ciri perpindahan perumpamaan di dalam kata. Yang pertama, bebasan itu melakukan kegiatan. Seperti tadi ya contohnya. Yang kedua, saloko itu diumpamakan seperti hewan atau tumbuhan atau tanaman. Yang ketiga, paribasan itu perumpamaan di dalam kata itu sendiri. Paham nggih? Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.